Ini namanya kecipir. Kecipir apa jenenge? Welut. Kecipir welut. Kecipir welut. Lah sing ndak welut apa gak ngene iki? Enggak welut iki sing cendek apa? Anek jerumut-jerumut ngono kae. Oh, lah sing ndak welut. Lah iki sing welut. Lah sing enggak welut iki anek jerumut-jerumute gemol-gemol lho. Oh, ndek-ndek. Dawa-dawa kecipir welut. Wah, ono. Kalau mau masak kecipir harus direbus dulu, setelah itu nanti kita buang airnya lur. Ya ndak dibuat banyune sik biasa iku rasane apa langu begitu. Nah, jadi kita padal-padal ndek-ndek ngene sik. Nah, ngene iki terus iki nggo digodhog buat banyune. Begitu lur ya. Iki digulung enak terus. Berancam. Nah, kecipirnya jangan lupa direbus sampai empuk lur ya, untuk membuang apa banyune sing langu. Dadi engko dimasak bendak langu lur. Kita rebus sampai empuk gitu aja lur. Kita tutup lagi lur. Untuk bumbu kecipirnya lur, saya bumbunya tetap tetap sederhana lur ya. Jadi ini ada berambang atau bawang merah ini ya. Ini secukupnya lur bawang merahnya. Terus ada bawang putih. Kalau bawang putih saya cuma 3 siung saja biar tidak sengak. Nah, gitu lur ya. Terus ini pakai cabai cili secukupnya saja. Terus saya santannya tidak pakai klopo, sing diparut pakai ini aja, sunkara. Lah sama nek ser blonjo lur, engko ana dhewe ya nggone tautane. Tautan Shopee terus ane apa iki jenenge? Masako. Masako PT ya, pakai Masako Shopee boleh, Masako PT boleh. Terus ini pakai apa itu? Kunir bubuk ya, kunir bubuk desaku ya. Jadi tidak pakai kunir diparut ini aja. Jadi berambang, bawang ya, berambang, bawang, lombok, sunkara, Masako, kunir. Iki tinggi bumbune lur, tinggi masak karo welut enak jos. Oh, keliru sih, tak baliknya. Sorry. Masak kecipir welut. Kecipir welut karena itu dawa kayak welut lur ya. Jadi kecipir welut jos. Wah, mantap iki. Iki dikulupne enak iki. Oh, diurap. Diurap disambel terasi di anu enak iki. Iki dijangan ya. Ini sing dimasak campur sayur kuning asam. Kecipir ini iki lur, kecipir lek sampean durung tau roh, kecipir ini iki lur jenenge kecipir iki. Golek ngene sampean jenenge apa lur? Nek kene kecipir kene iki ngarani. Mari digodhog kok diumbah. Iya, Kak. Nyapa tujuane diumbah? Gini yo. Lah temen sampe tak pelajari. Arepe disuweki ngono lho lur, arepe iki. Karena biar dadi akeh. Masih gak disuweki jan ndak apa-apa lur. Ngono tok gak apa-apa. Lah supaya bumbune meresap jarene kudu disuweki ngono lho lur. Nah, ini iki lho. Seperti biasa lur, ini bumbunya kita gongso dulu ya lur, supaya nanti lek ngrus benda angel wis kaya biasa ngono kae. Gongso sampai mateng diorak-arik begini. Kalau sudah mateng kita serok. Nah, kita serok begini, kita angkat ya. Kita angkat, kita taruh untuk ngene lemper alias cowek untuk digerus. Nah, begini lur. Hari ini digerus lur sampai lembut ya, kita gerus sampai ulek-ulek wae. Iki uripe wong desa ngene iki lho lur.
Jangan lupa cepernya kita masukkan ke wajan lagi lur. Tadi kan digodok iki Bang diumbah terus saiki dicemplung ke wajan. Nah begini kabeh cemplung ke kabeh guys. Terus di wenehi banyu lur marine. Nah iki dioseng titik ae diluk. Nah ngene. Jangan lupa diwehi santen. Sakwise dikasih santen iki engko diwehi banyu. Santannya santan kara kuwi mau. Setelah itu kita kasih air lur ya. Nah, begini kita cemplungi banyu. Kalau sudah begitu kita masukkan bumbu yang sudah diulek-ulek tadi. Ya ini gini lur ya. Terus kita ublek-ublek sampai merata. Kalau sudah kita aduk sampai merata begini lur, kita tambahkan lagi kunyit bubuk. Nah, ngeten lur nggih. Ora duwe kunder diparu ya kunyit bunder bubuk iki wae ora apa-apa. Terus diublek-ublek meneh sampai rata rupane kuning, lek kurang kuning ya tambahno dhewe aja lali lur wae masako. Mergo aku duwene wong masako iki. Tak ndoro ijo masako ora apa-apa padha wae. Terus wae ono neh lur, gula titik ben ndak sengak, lek sampe ndak seneng gula gak usah duwe gula gak apa-apa. Terus dublek kene mbek sotil sakjane mbek sik terus wayah iki mah kadung mbek sotil aku wis gak apa-apa wis sampai betul-betul mateng. Nah ngene ya lur ya, lek wis mateng aja lali lur siapke segone ya, wis diciduki ya iki siap lur yo. Ceduk lur mateng lur iki wisan wis. Wis kono tinggi ganjele perut lur ya. Oke lur iki lur, ayo gendang dicipi lur masakan sayur lodeh kecipirnya. Kecipirnya matang lur, sekarang kita makan. Monggo lur. Empuk. Gimana? Enggak hapus ya? Enak. Mantap banget lur. Monggo. Mantap. Urip nang desa cukup ngene marem lur. Oh, jangan ciper nggak ada barang-barang, jangan-jangan tok. Monggo lur katuran dahar lur.